arep mantu wae gelange gedhe ya. Dadak delopo ndek Lah iki. nggih lah mak kletak-kletak kok kene ketok kok ya. Bu Yatinem lah alah. Kula minggah salim nggih. Heeh no. Alhamdulillah. Mboten Bu nek kula badhe jambret gelange. Ketoke kok wedi lho Mas. Mbok anu niku di Sehat nggih Bu, alhamdulillah. Derek dedonga mugi-mugi badhe gadah damel tansah pinterengan sehat. Amin. Panjang yuswanipun, lancar rezekinipun Allahumma amin. Nggih. Niki Pak sinten? Lamine paring asma Pak. Ya didangu piyambak no. Pak sinten, Pak? Yatim. Piye kok arep dikeplak? Ya Allah, kok iso? Ampun gila Pak, niku nggih makluke Gusti Allah. Ora gila Mas, wong wi mau nguyuh sing ngetreke aku kok. Malahan. Lah wis dijariki lho Mas. Lah kok niki kebelet tipis napa mboten? Kebelet tipis